Mengko sore ngabuburit yo ndelok cewek-cewek yo. Alah, ngerti ge udan ora, Bos. Ora apa ya kok klek-klekur yo. Cacing nang jero otakku udah kerah, Bos. Lah pokoke poso kok cacingnya udah kerah ki. Aku bendino poso terus, Bos. Ngerti Pak, sing jenenge wong poso wae turu yo ibadah lho. Poso? Ya iya to. Ya wis. Kowe turu, aku tak mangan karep, engko tak ampiri yo. Tenan ya, Bos. Kok aku dibuka tapi lho. Iya, tak jak ngabuburit kok kae ndelok. Ya wis aku tak turu sik, Bos. Yo. Cuk, cuk. Cuk, cuk, cuk. Ayo sedang ngabuburit ora? Cuk. Oh, lama turu tangi-tangi. Paket banget iki. Alhamdulillah. Wis buka. Ini Alhamdulillah wis buka. Lah kok ngombe ah? Lah wis buka kok, Bos. Buka apa ki lho ye? Matane. Ya aku batal ki poso berarti. Ya batal to. Lah salahe kowe digugah tangi-tangi ya tak setelke kiye. Asu nak kowe kok ngerke batal poso tok. Yo dombe sisan to, Bos. Alah, suka. Ayo ngabuburit. Yo ah.